kemurahan ngono cah. Nak dhewe pecel gak to kono. Ya Pak, tak ben niku. Kayak langit-langit ngono, Pak. Kok dadi rupane ijo? Biru, ijone dihapus. Ijo ya? Kontrae piro, Ron? Kontrae, Pak. Ya. Alah, ngerti kayak tangis semangat dulu, Pak. Cocok. Pokoknya sate, telang pucuk. Tak pas niki mawon, Pak. Ber. Gantian.